Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Netizen kali ini Mas Taib apa ngomong ya, kebiasaan Mas Taib niku nek ape turu nggih wis maca saenten ya sholawat ya istighfar nggih ya maca kul ping 3 kul a'udzu birabbil ping 3 terus kul a'udzu birabbin nas ping 3 nggih disebut teng tangan disapa teng awak sakujur nggih supados turu kita mboten diganggu setan nggih nek ngipi sing apik-apik nggih terus njaluk sepura saening muslim muslimat nggih Gusti kula panjenengan sepunten saenten tiyang muslim muslimat nggih ingkang ngelakake kula dene enten sing kula gelakake nggih mugi panjenengan sepunten kula nggih dadi genten donga dinungon ape turu nggih insyaallah dengan ngoten ngeten Allah ridho kula dhateng kula jenengan sedaya nagih turu niku dirindani Allah insyaallah nggih maca tungane nggih niku tungane bismika Allahumma ya bismika amut niku sakjane wong ya apal nggih tungane ape turu nggih dadi kula jenengan sedaya nalika turu niku termasuk turu ingkang asal ganjaran syukur wundu netasen nek gak wundu yo gak apa-apa lha nek masak aku masak yo gak yo nempat yo jenenge wong yo tau tapi yo nek kesel Mas tepuk kering maca tunggu-tunggu nempat nggih lali tapi makane netasen Mas gawe kanten ngene padha genten ngeling ngomben nglakoni keapian-keapian mumpung sik urip kula kinten cekap ngeten nesen nggih nggih dadi kebiasaan ape turun eling Allah njaluk sepura Allah njaluk dosane saening muslimin muslimat. Kula njen sekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.